termasuk kegolong wong lanang sing ganteng dhewe? Nggih. Oh. Niku wau Mas Rendra mboten nderek. Kowe iki rumasaku. Iki mangger iki mujane prei bocah arep tak jak iki ora gelem mergane ora ngerti lek sampean ning kene. Walah. Iya. Walah. Mau ngerti nih bintang tamu ning kok sapa to, Pak? Cak Percil karo Cak Yudo. Allah waleh aku ngono anakku. Aku lek Pak Yudo demen Pak Percil. Allah sedih aku ngono. Aku mau ya takok Lek ojek. ngono kula titip salam nggih. Iya. Ya mau tak salam nih. Kene sapa ta? Pembantu. Rendra. Bantu mbahmu rumasaku. Anakku ganteng nih ora kaya anakmu. Anakku lo pinter miso, gelem mo. Pinter miso saiki. Anak pinter miso sombong. Lah iya. Anak kuwi lho. Ya apa, Pak? Nguyuhi pake. Lah iki termasuk kendel. Kendel aku wis ana kemajuan jejeg sirah barang wisan iki ya. Rumasaku tinimbalan wonten kecamatan pundi ngriki? Eh,